Kula wis ora ngandel, mungkine ning kula sering gawe mengkel. Yen balik ning omah mung tambah sebel. Ayo ya, terpaksa pada balik ning omah kan. Jare cukup kakang bae sing nganggo masker, kula meneng ning omah kon nganggo onder. Nyatane ning kula Bang Jaja ning kula wis ora ngiler kang bakal anom. Makaya masolo sing kue santer. Makaya ongko-ongko bakar ada rejek ini olahnya dibagi roro. Majikan terus, majikan, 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 majikan. Mama Dedi sing duwe pengairan terus, sing duwe pengairan terus, sing duwe pengairan, mungkin kakang wis bosan. Cukup kakang bae sing nganggo masker, kula meneng ning omah kon nganggo onder. Nyatane ning kula wis ora ngecer. Bang Jaja ning kula wis ora ngiler. Bang Jaja makaya masala sering kue santer. Bang Jaja menteri pengairan Wanantara. Sesepuh Nirwana Mandala Sakti. Bang Jaja. Siwe pengairan Wanantara. Proyek pengairan Wanantara. Sebosan Papa Dinar ora demen. Apa sih Papa Dinar indah-indahan demen kang bakal enom. Mama Teddy gak merasa wong lawas dipoles tetep luas. Bang Jaja jare cukup kakang bae sing nganggo masker, kula meneng ning omah kon nganggo onder. Nyatane ning kula wis ora ngecer. Bukti
Dede Nimas mana suaranya? Maya Mas Solo selingkuh santen. Majikan, majikan Kang Sudin, Kang Sudin majikan lanang Kang Sudin. Eh Bapak Sudin, Bapak Sudin, Bapak Sudin, Bapak Sudin, Bapak Sudin, Bapak Sudin majikan, majikan lanang, majikan lanang, majikan lanang terus, majikan lanang, majikan lanang, majikan lanang, majikan lanang, majikan lanang, majikan. Seorang andel rupine neng kula sering gawe mangkel bukan Udin sayang wis orang ngecer jare cukup kakang bae sing nganggo masker kula meneng ning omah kon nganggo order bos Korea sayang. Tambah sebel bos Korea Kang Udin, bukti nening kula wis ora ngiler bos Korea, bos Korea, bos Korea. Makaya Mas Solo jengkuwek santai. Sakti tanpa banyak basa-basa, kali ini yang punya Sabrang Terasi.